Hey Troy, iku katon nyenengake. Arep nyang endi? Oh, ono pesta dino bapak kanggo Teddy. Api iku. Ono sing kurang? Kue? Nah, mestine. Gagasan kang api. Ayo jaluk tulung Teddy. Hey Teddy, awakmu iso bantu Troy? Dheweke butuh kue kanggo sawijining acara. Kendaraan opo sing bakal kok pilih? Carry yo mestine. Matur suwun pitulungmu Teddy, sampai ketemu mana ing stasiun. Ono opo? Troy bakal butuh pitulung mana ing kono mengko. Teddy durung teko kene. Troy butuh umbrape pesta siji maneh. Hey Carrie, awakmu bisa bantu gawe ake kue? Iki rotine lagi dak masak. Kerjamu hebat Carrie, menawa awakmu bisa bantu liyane maneh? Mantep tenan, Carrie. Tony, engko dhisik, Teddy durung teko. Oke, ayo saiki Teddy diajak mrene. Mandek dhisik tadi, Troy butuh ake awakmu. Awakmu iso aweh pitulungan ing sawijining babagan ing stasiun. Selamat dino bapak, Teddy. Awakmu wis kaya dine bapak kanggo sakabehane warga desa Sepur. Awakmu pernah nulungi sapa wae kanthi sawijining cara. Yo,
Saiki awakmu oleh mangan kue iku, Tony. Bener banget. Iki wayahe Keri balik meneh. Ketemu maneh, Keri. Matur suwun pitulungmu. Nah, saiki podo seneng-seneng kono ing pesta dino bapak. Hey Troy, lagi seneng yo? Hey Harvey, ono apa? Ah, ngerti aku. Kowe arep gayuh tanduran kanggo ngumpulake buah. Apa kowe bisa bangun kendaraan sing bisa nulung Troy? Mantep. Ayo temoni kancane awak dhewe. Hey Teddy, kita butuh kendaraan kanggo gayuh panggonan dhuwur. Kowe bisa nulung? Mantap. Ayo dimulai. Apa sing arep kok bangun? Piye yen iki? Oh, panggonu sing iki? Oke. Okay. Oke, Troy. Ayo bali marang kebun buah. Hey, Harvey. Kita wis bali. Ayo bongkar dhisik. Oh, wow. Iki pemetik ceri. Apa masalahnya? Apa kita kelewat? Oh, pasti nih. Butuh timbo. Hey, kita seneng bisa ketemu kowe. Jenengmu sapa pemetik ceri? Cak, sugeng rawuh marang desa mobil. Troy, Cak bisa gayuh dhuwur. Cak, kita duwe misi kanggo kowe. Kowe bisa nulung? Mantep. Ayo mulai kerja. Oke, Cak. Yen kowe ngunggahno krenmu, timbamu bakal pas marang buahe ing tanduran kuwi.
deloken. Iseni timbamu lan kue bisa deleh marang Bae Harvey. Mantep, Cak. Apa kue jajal ing tanduran liane? Dijajal. Wow, buahnya akeh banget. Kerja kang apik, Cak. Dadah, Troy. Dadah, konco-konco. Hey, Troy. Permetu kanggo olahraga ing lintasan isu iki? Ono Billy lan Ethan. Ayo disopo. Hai Ethan. Apik toh kabare? Kue katon ora penak. Oh, Ethan. Apa kue mangan mut-mutan akelan donat? Kue weruh yen kue ora apik. Mulehan lan istirahat ing omah. Kue kudu ngrampungake kabeh iki dina iki. Piye yen kue ngombe obat kanggo wetengmu? Apa bisa migunani? Mungkin Troy bisa gawe kendaraan sing bisa nulung. Bisa, Troy? Mantap. Ayo temoni konco anyar kita. Ethan bermangan jangkut maneh lan dheweke ngrasa ora penak. Dheweke butuh obat dikirim marang tempat bangunan. Kowe duwe ide? Mantep. Ayo mulai. Apa sing kudu kita bangun? Ambulans? Ide kang apik tadi? Oke, Troy. Ayo kirim barang iki marang Ethan cepat. Ethan, Troy wis bali karo konco anyare sing bakal nulung kue. Apa kue pengen nyawang pemasangane? Mantap! Ayo bongkar dhisik. Iki ambulans. Hai ambulans, seneng ketemu kowe. Sopo jenengmu? Amber? Sugeng rawuh marang desa mobil, Amber. Kita bisa gunakake jasamu dino iki. Apa kowe siap nulung kita? Ethan ing kene kakean panganan. Apa kowe duwe obat kanggo wetenge? Buka, Ethan. Iku rasa mut-mutan. Dadi kue bakal seneng. Apa kue sotok ngeluk, Ethan? Mungkin gara-gara gula nih.
iku wis ketulo. Amber nyaranake supaya kue ijol donat, ciki lan mut-mutanmu karo buah lan sayuran Ethan. Matur suwun pitulungmu, Amber. Ethan wis katon seger. Lan matur suwun Troy, wis gowo Amber. Wayahe gowo Amber, bali marang gudang. Dadah Troy. Dadah konco-konco. Kumpul engkin ya konco-konco. Balapan tahun baru Cina wis arep dimulai. Ketek, babi, macan utawa kucing. Sopo sing bakal menangake tantangan lan bakal dadi kewan tahun baru Cina selanjutnya? Kue kabeh siap? Ing hitunganku, siap? Mulai! Awalkan api! Koyo e Tyler si babi ing ngarep. Wes party ki! Kue apik Jeremy, ayo, ojo nyerah. Oh, jembatannya mulai hoyak. Oh, kue angel Jeremy. Apa sing bakal kita lakoni? Delok ono sopo iki? Troy, kita ono masalah. Jembatane ambruk lan Jeremy ora bisa nyelesaiki balapan tahun baru Cina. Mosok Troy, kowe bisa nulung? Apik banget. Ayo marang bengkel. Hei Teddy, Troy ing kene. Apa kita kudu mudhun kanggo nemokake sing dibutuhake? Jembatane ambruk, lan Jeremy bakal kalah balapan. Kue bisa nulung nyebrang jembatan? Perahu? Kui sempurna. Matur suwun banget, Teddy.
Jajal tebak, Troy duwe kendaraan spesial kanggo nulung. Hei dulur, sapa jenengmu? Bobby? Oke Bobby, kita ono masalah gede. Jeremy kudu nyebrang jembatan lan menangake balapan. Kowe bisa nulung? Mencoloto ing kono, Jeremy. Ayo mulai meneh. Sempurna. Matur suwun Bobby, uga marang kowe, Troy. Cepet Jeremy, kita bakal kentekan wektu. Oh, ban Marley bocor. Dheweke metu saka balapan. Carrie, uga kowe. Kowe apik? Oh, mesinmu rusak. Aja kuatir, Tom bakal teko. Tyler mlaku alun-alun. Saiki kesempatanmu Jeremy. Wes par gigi. Kowe berhasil Jeremy, kowe menang. Tahun baru iki bakal dadi tahun asu. Kowe bener. Kita kudu nulung Carrie lan Marley mrene. Kowe melu Tyler? Sugeng Imlek konco-konco, sampai ketemu maneh. Hai Carrie, dino kang sibuk? Apa kowe menehi kembang kanggo para ibu ing desa mobil? Luar biasa. Oh. Troy, Carrie butuh bantuan. Apa sing kelakon, Carrie? Mobilmu berkembang, lan banmu bocor? Kue bener, Troy. Kita kudu pindah menyang garasi, lan ketemu kendaraan sing bisa nulung. Hei, Daddy. Oh? Troy ing kene. Apa gur arep mudun lan ndeleng apa sing dikarepake? Ban keri beldos lan dheweke ora bisa ngirim kembang marang para ibu kanggo dina ibu. Kue bisa bantu? Flatbed. Sempurna. Matur suwun, Teddy.
Roy, ayo bongkar kendaraan khusus. Hai Flatbed. Mama. Sopo jenengmu? Flavy. Nah, Flavy, kita duwe proyek gede kanggo kowe. Ban keri bocor lan ora bisa ngirim kembang. Kowe bisa bantu? Mantap. Keri, iki Flavy. Dewe ing kene kanggo nulung. Flavy bakal bantu kue jupuk kembangmu. Apa sing kita lakoni saiki, Flavy? Buka lawangmu, Keri. Flavy kudu entuk kembangnya. Api. Flavy bakal delek kembang menyang trek. Ojo sumelang, Keri. Flavy bakal delek ing flatbed. Apik banget iki kembang. Oh, Flavy, kembang-kembang bakal meluncur nalika kowe ngunculake flatbed menyang Keri. Siap, Keri? Wow, Flavy, wis cedak. Matur suwun wis nyawangi Keri, Flavy. Ma. Sugeng dina, Ibu. Matur suwun, Troy. Sampai ketemu maneh. Dadah, konco-konco.